ngerti. Kandeli ngendi ora ngerti. Iya. Nggih, saged sowan mriki macange Yulimbo Mas Yusuf. Heeh. Nare anu nggih panggih sehat nggih panjenengan nggih. Nggih, pangestunipun, Mbak. Iya. Nggih, sami ugi kula nggih sehat, kula nggih bahagia. Saged sowan mriki luar biasa. Menika kula ngantu apa sih? Ngantu-antu. Nunggu. Wah. Ngenteni Ngarep-arep bisa sowan wonten mriki sebabipun Pak Kasno itu udah WA aku kawit 224. 224 piye? 2024 itu WA aku. Oh, alah 2.000. 2.000 sekawan. Bingung kan? 2.000 sekawan. Aku bingung mergo sampean kok yo. 2.000 susuk 2.024. 2024. Ya, itu udah dari 2024. Jadi aku nganggo rego wingi iki. Wah, jan. Luar biasa ini seneng sing penting aku udah ngen-ngen sesuk kapan le kuning lemah ireng yo gitu. Ternyata sekarang ini udah deng iso ketemu karo Mas Yusuf. Wis sah ya, Mbak. Wis sah no karo Pak Kasno. Ampun kesupen. Omben dino diampun kesupen. Dadi tangen tanggal piro to le kuning lemah ireng iki. Jenengan diparingi DP karo Pak Kasno. Iya, dikasih DP tahun wingi. Monggo wis entek. Lah yo to, ngerti dhewe to. Seniman iki ngono kuwi. Heeh. Manajemen keungangane rada masalah ya ora. Anggere koncone ayo aku ana butuh iki ya wis nyang, ngono to. Oh iya. Heeh, ngono kuwi Mbak masalah ning kene ya ngono kuwi. Ning kono aku lho, sing tak rasake ning dodo kuwi ngono. Ngertine nak ngono to. Werung ana butuhe to le, kene-kene aku akeh butuhe kene. Ngono to. Dumeh tuwae terus menang jaluk. Iya, sing penting ki rukune kita bisa saling menjalin silaturahmi karo kanca-kanca. Lah, matur suwun menika sedaya masyarakat warga sampun apa Mbak? Sedaya masyarakat utawa warga ya bahasa Jawanya. Mau munine warga ngono jenenge. Warga. Ya, saged makempul wonten mriki nggih. Tumplek-blek menika. Tumplek-blek. Nggih, ngatos-atos sik wonten nginggil nggih. Ampun pipis lho. Mesake iso. Kok tiwas leng guyung-guyung kan nggak tahu ya. Kadang sok kayak berwujud kan. Ampun nggih, sowan kula wonten mriki menawi kathah ketul-ketul ature. Nyuwun pangapunten agunging samudera. Apa ketul-ketul? Kesalahan kata-kata. Kata-kata. Ya. Nek Jawa kuwi, Mbak. Sing angel bedake iki ya antarane huruf A. Tulisan J A W A iki macane asline Jawa. Iya. Jawa aja bacanya Jawa. Iya. Antara A karo O kuwi enek talingane dhewe enek tanda bacane dhewe. Talingan ada kupingnya. Maksudnya talingan iki tanda baca ngono lho Mbak ana garise, ana sing ngesrit, ana sing Oh, ana sing ngesrit barang. Iya. Aku sak ngertiku tuh kalau apa ngelegeno. Itu sandangan tanpa baju itu. Ngelegeno. Ngelegeno. Tapi nek dinai baju, kaya dinai taling. Jadi kasih pepet. Apa? Pepet. Papat. Ya, itu misalnya di apa gitu ya gitu kan. Kasih suku jadi kasih bulu. Apa? Wulu. Jadi nah itu Jawa itu susah lah sampai sekarang ra ngerti aku. Ya sing penting kan aku tetep melu apa nguri-uri kan. Nguri-uri budaya Jawa nggih. Menika saged piyayi wonten apa salak kali salak. Ya ora apa-apa, Mbak. Sing penting jenengan wis berusaha nggunakake basa Jawa kuwi. Pancen basa Jawa ki angel loro tak takon karo sampean. Apa-apa. Ana caraka ki ning pira? Ana caraka ada 20. Salah sampean.
20 lah itu Ora katanya secara sejarah kuwi mbiyen ditekake karo wong kono teko rene terus melihat ada caraka ada tulisan cacahe Kaledoso. Ana caraka kuwi. Iya. Yo kleru nek muni 20 kleru jenengan. Kok iso? Ana caraka cacahe 5. Le 20. Ora, kok 25. Ana caraka ki 5. Kok iso 5? Ha sampean ki jare piye intelektual. Idelek. Intelektual kok intelek. Ana caraka Ana ada 5. 20. 5, Mbak. Kok iso? Ana caraka Jirolo Patma. Nek 20 kuwi aksara Jawa ora ana caraka. Iya suku kotono, Suku katane. Aku rak takonku ana caraka ora aksara Jawa nek aksara Jawa pancen 20. Oh ya bener, cerdas kamu. Tergantung konteks pertanyaane. Nah, ngono kuwi. Nek aksara Jawa cacahe Kaledoso, nek ana caraka 5. Oh iya, oke. Oh sekarang yo aku nek pinter di bidang lain nek kon Jawa yo blok. Bluk gitu ya. Ya ora kok ya aku percaya karo jenengan ki. Apa? Percaya apa? Panjenengan iso nembang Jawa ta? Ya iso nek ra yo piye ra diundangno aku. Ayo ditangkap neng Jawa kuwi ya tembange sing Jawa. Nggih sing Jawa, sing baku ndongakaken warga wonten Kalisalak rumien, Kalisalak Lemaireng. Ingkang sampun gelar menika wayangan kan larnya setiap kalih tahun pisan nggih. Kula dongakaken menika warga ingkang sampun iuran tenaga maupun arto nan nopo-nopo kemawon pinaringan berkah barokah. Amin. Pinaringan panjang yuswa, sehat bagas suara. Amin. Lancar anggenipun pados rejeki. Rezeki. Oh, yang punya padamelan ya iso diparingi munggah pangkate. Sing duwe pedokong sing bakul-bakul. Pedagang. Ya. Bakul iki pedagang pedokong. Pedagang paringi bati sing akeh. Amin. Ya sing durung duwe bojo ndang ditemokno jodone. Ibu-ibu sing pengen meteng sedoyo. Apa, Mbak? Sing do pengen meteng. Meteng ki daerah Jakarta kono. Meteng. Meteng gerbini meteng. Iya. Beteng we putra ya paringi putra ingkang sae. Nggih. Amin. Sukses iso membanggakan keluarga dan tanah air desanya. Amin, nggih. Ki mau